ku alat marang leluhur. Kanggo sampean sing wis ditinggal sedo, ditinggal sedo wong kebane utawa mbah bae, biasane sampean bakal ngugemi biwelinge sesepuh sadurunge sedo. Kuwi jeneng diarani pasyak. Konsep karma iki minangka algoritma alam sing bisa takake jeneng pengeran kanggo sakabehane makhluk. Sadurunge ana agamo-agamo, algoritma karma iki wis ana, ganti jeneng sing maneka warno. Semono uga kanggo cah wadon sing kanthi sadar nglakoni urut sing ora bener. Karjalanang, lanang, kuwat kalbu gualat, gualat marang awake dhewe, gualat marang wong tuwa, gualat marang aturanane pengeran, lan gualat marang calon bojomu besuk. ne nembus biye yo njaluk ngapur lan jujur sing durung kadung Ojotilatoni Yo kabeh sing ning alam donya iki asale panjen saka pangeran ganjaran dosa kamuan lan kualat, tinggi uga saka pangeran Nanging sing tak maksud ing papiki ya iku wonng sing wani nantang pangeran. Ora urus awake menawa polan ora urus wong kui percaya marang pangeran apa ora ning yen ana wong sing wani nantang pangeran kanthi langsung utawa ora langsung bisane tetep bakal ana kedadian sing teko energi kui sifaté kekal mboh kui akeh opositif positif apa opo negatif kabeh bakal kecatet lan bali ning awake dhewe iki semonogo ing panguripan sing luwih amba yaiku ing masyarakat. Awake iki duwe tanggung jawab wasiat sing kudu dilakoni bebarengan. Contone, Mbah Bae awake dhewe biyen kuwi wis sepakat gelem urip nyawiji ing negara sing jenenge saiki Negara Kesatuan Republik Indonesia. Iku ngono minangka wasiaté para leluhur jaman biyen. Nalika negare iki durung kawujud, Mbah Bae awake dhewe wis mikirno kuwi, negare iki besok nek merdika jenenge apa ya? Lan dasare apa ya? Kuwi asi pigerno, lumampane ana wong sing pengen ngowahi wasilat leluhur iki, yen mesti wae iso kalah. Kanti energi kuwi disanggep nerak untuk wong nglawan energi leluhur sing luwih gedhe. Senajan agame wong-wong sing nantang pangeran kuwi iso beda-beda, ning akibate ya tetep padha. Tenang pokoke iso ngono, agamane ne beda kok walusane padha, ya mergo pangeran kuwi siji. tunggal esa mulo senajan sampean ngenyek marang wong sing dhuite itu aku ning sejatine sampean kuwi ngenyek pangeran dhewe